Halo Cah, iki agendane ngegekne jus jambu Mbah Salamah Cah. Bene menambah trombosite Mbah Salamah lho Cah. Soale wonge kan panggah sik nganu, model iki kan urung etes nemen. Lah iki tak gekne jus jambu abang karo putih. Soale jus jambu abang aku mubeng-mubengi goleki mek entuk loro. Saloke yo malih gawe jambu putih rapopo yo. Pokoke jambu bre padha ae to, jambu anu iku. Kluthuk iki lho. Iku tak jus tak kei gula karo madu. Lah iki dicemplungne blender ngene diunyer-unyer sik ya. Bene lembut engko bene penak lek ngombe Mbah Salamah. Iki kira-kira tak gekne sekitare 2 gelas iki engko mbuh entek apa ora iki engko wonge. Pokoke ya wis entek rantek ben diombe ngono. Gek demenane rada anyes. Iki engko tak kulkas dilut ngene ae ben rada enek seger-segere ngono lho. Lah iki tak kei madu sik. Madune titik-titik ae ben ora enek. Soale engko akeh enek engko wong tuwek sak sendok ngono ae wis. Winginane tak takoki kan jus jambu arep ngono berarti doyan. Ya wis tak gekne. Biasane kan wong tuwek lek di model jus kan emoh to. Lek kaya jambu iki kan ambune kaya piye ngono lho aku enggak seneng kok. Tapi arep ya wis tak gekne. Lah iki wis mari tak adahi ning botol aqua iki ketoke sakmene iki bek iki. Ya iki engko mbuh entek rantek ben diombe dadi peping indo ngono lah. Isuk karo awan kan ya enggak apa-apa to. Iki tak beki pisan ae iki. Engko samarku lek kelegen engko yo an. Bisane wong tuwek lek legi-legi yo emoh, kayak langsung terning ini Mbah Salamah. Wah, sawas, minggir. Naik lanang ini. Montore. Montore. Woi, gledak. Turu. Iya kapan nih? Jus jambu ki. Jus jambu. Ya. Jamu deh. Jambu. Jus jambu. Sik lemes neh. Wih gelas wih. Heeh. Peteng eram. Biar menit mulai? Pak kapan di? Besok mau. Pekono deh. Oh iya. Tak kayak madu barang. Oh, kayak madu role loh. Anaknya kan mari. Makai. Apa ora madang awan? Madang jane mene mangane angel tak kakne. Wis kok anget karo. Rada anyes tak ngono. Ora enak lah rada anyes. Anis. Heeh. Anis. Jus sok trek. Iki jus jambu kok. Ben mari. Men sehat. Tinggi nganu nggahne trombosit. Anis sudah nyangkeng. Heeh. Awanmu enggak mam? Hah? Awan mau ora mam? Mungkin tak kalau iwak yo ora dipangan. Iwak malah ra seneng. Iwak kali to. Heeh. Jendil aku karo sego. Iki apa sambel? Dan kas lobok gede. Wis sambel iki kapan ya? Nyambel apa iki? Ambil. Anu. Peyek. Nyambel peyek. Oh. Oh lah. Tak ulek. Oh, iki engko dintekne lho engko. Engko dientekne. Aja sampe engko bengi mambu engko. Engko dingkas ning kene. Engko. Tindak nengko. Heeh. Merai mambu engko lek arang dintekne. Wis matur nuwun sange. Heeh. Lek ku gawe dhewe kok wi. Lalu gawe kapan? Mangawan. Heeh. Ora tuku gawe dhewe. Yo. Jus dhewe. Jus dhewe. Pun baik. Heeh. Ya. Bene trombosite anu tambah. Jadi paling ayam mul baik.
Heeh. Hanya Apa lara nih weteng? eh, Wetenge lara? panas. Panas? Kok panas? Ora ngombe iki menganyes. Apa ngenu mamar lombok ya? Enggak. Lah nyambel wi. Wong kuwi anu ngono Oh, payek digerus tok. lombok. Anu Lombok nom. tomat. Oh. Heeh. Tomat dari opo. Tak kira anu lombok. Anyes Pertama tak lawat. Heeh. panas. Ini lho. Heeh. Ae anu nang kono. Ket mang Pak Gin.